Sugeng enjing ing video iki. Ing video iki kula rencang-rencang bakal nerangke materi babagan saloka. Nah, ing video iki bakal dijelaske pengertian, ciri-ciri, tujuan, lan contoh-contoh kang isa dipahami. Nah, muga-muga kowe kabeh isa paham sakwise nonton video iki, lan isa nggunakake saloka ing urip saben dina. Ya wis, ayo kita bahas bareng-bareng. Pengertian tembung saloka. Tembung saloka yaiku unen-unen utawa paribasan Jawa sing isine pindan utawa perumpamaan. Lan biasane nggambarake watak utawa kahanan wong nganggo simbol utawa kiasan. Nah, intine saloka kuwi koyo nyindir utawa jelasno wong ora langsung, nanging nganggo perumpamaan. Ciri-ciri tembung saloka. 1. Gunakake perumpamaan utawa kiasan. 2. Biasae ana tokoh utawa benda sing dadi lambang. 3. Tegese ora langsung utawa tersirat. 4. Digunakake kanggo nyindir utawi nguwehi nasihat. Contoh tembung saloka. Kesiji. Sasu gedhe menang grae, tegese wong sing gedhe utawa duwe kuwasa biasane menang. Maksude iku urip ora tansah adil. Keloro, kebo nusu gedhe. Tegese wong tuwa sinau marang wong nom. Maksude iku kudu gelem sinau ora peduli karo umure. Ketelu, gajah ngidik rapa. Tegese gedhe sing langgar aturane dhewe. Maksude iku pemimpin sing ora konsisten. Tujuan tembung saloka digunakake ben omong luwih alus, isa kanggo menehi pitutur lan nyindir wong liya tanpa gawe wong liya lara ati. Tapi kesimpulannya, saloka kuwi unen-unen Jawa sing nganggo kiasan. Kanggo jelasna sifate wong utawa kahanane wong. Biasane kanggo pitutur utawa sindiran alus. Mula awak dhewe kudu paham maksude ben ora salah tangkep. Nah, mungkin kuwi wae sing iso disampaiake ing video iki. Muga-muga penjelasan babagan saloka iki iso bantu kowe kabeh luwih paham. Nah, yen ana sing durung jelas, aja sungkan kanggo takon ya, Rek. Terus sinau lan nglestarike basa Jawa supaya ora ilang. Matur suwun wis nonton video iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I just had to let you know you're